punya hajat ya kuwi molo kramake Kang Putra utawa Putra Mahkota bahasane. Dadi Mas Andre kalian Mbak Devi didongake coba. Iya. Nika piantun Nasrani Cahayu. Oh iya. Ya. Oh Nika iya. Pak Sanjaya Tadi saya sekeluarga. sudah ketemu juga sama Mas Andre sama Mbak sudah Devi ketemu. tadi sudah di situ sudah salim. Sudah bincang-bincang. Sudah tapi belum foto. Oh, nanti, foto nanti nanti. fotonya nanti. Ini Mbak Devi sama Mas Andre. Ini Pak Sanjaya. Mas Andre kan gantengnya kaya nom-nom aku mbiyen ya. Rumah saku, rumah saku dhewe Mas. Tapi Mas Andre kan baik. Iya. Tapi papa enggak baik. Papa kan ngentek-ngentek nih. Weh rumah saku wae. Saking gantengnya ya Lah, Pak. ngono lho. Iya. Jadi pokoknya selamat menempuh hidup baru ya buat Mas. Selamat menempuh hidup baru buat Mas Andre dan juga Mbak Devi. Semoga Apa? Dikaruniai momongan. semoga cepat diberi momongan. Oh, diberi Semoga iki. apa? Diberi sapa sing ngewehi kaya dikaruniai. Lah, Dikarunai karunai apa to? Kucing kok yo nai kaya. dikurinai. Dikaruniai momongan ngono lho. Dikaruniai momongan. Nah. Ya, semoga cepat dikaruniai momongan oleh Tuhan. Semoga Tuhan selalu memberkatimu. Amin. Semoga semoga itu apa? IPTP. Berbahagia sampai takon. akhir hayat. Amin. Pancen yo Iya. semboyane ini pernikahan yang pertama dan yang terakhir. Nah, berarti otomatis sepisan dunggu Selamanya. Selamanya. Satu untuk semua. ora. Otak pisan satu untuk semua iki apa kaya itu prinsip hidup. Ya, satu untuk selamanya. Nah, Ya, ngono satu untuk lho. selamanya. Iki lho saking grapiake Bapak Sanjaya. Heeh. Sampai semua para penonton itu dikasih makan. Loh, ini malam hari ini. Iya, dikasih makan dari sampai sana, dikasih Waduh, makan, luar ada biasa. minum. Wah, tepuk tangan nek ngono. Terus, iya Pak Sanjaya, wah, ora mung ning awak dhewe tok, Pak. Tenan. Iya, kae Kae. bakul-bakul ngono. Kuwi wong dodol ya, Nduk. Kuwi wong dodol. Itu Pak Sanjaya tuh. Lah Pak Sanjaya sing ning kene iki Loh, penonton. dengan adanya tontonan malam hari ini toh, Pak, makanya akeh bakul. Itu kan ya gara-gara Pak Sanjaya nanggap Pak Padha karo Pak Sanjaya iki dana rasa wong pirang-pirang. Ya. Nyenengke wong akeh. Nggih. Pak Sanjaya menika anu lho, Nduk. Menika srawunge piantune luar biasa. Luar Jan biasa. Piantun Kediri. Ning Nggih. nyatane karo penggede-penggede padha tepung. Nggih, Pak Sanjaya kuwi wah, konten number 1 niku. Lah iya. Anggere buka HP ngono wis sampai Metu. tekan dhuwur panggung batinku iki jane sapa ning dhuwur panggung. Lah kuwi sing kagungan dalem kok ya. Lah nggih niku kan wau kan mboten semerep niku wau. Kuwi jenenge piantune Prasodo. Sederhana. Sederhana. Ya jal kowe gelem ya kapan-kapan wewuh terus munggah ngene. Nyoteng dhewe. Ning nyatane panjenengan menjadi tulodo ing ngarsa sum tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handayani. Pokoke sukses selalu buat Sanjaya Group. Nah. Nggih. Sanjaya Group itu apa, Pak? Itu wah lagi truk Pak Sanjaya Muat. itu pirang-pirang Apa? alat berat. Alat berat. Sampeyan pengen numpak bego ya. Sesuk karo papa. Numpak bego bareng-bareng balapan. Egrek. Balapan kita kok aspalnya malah rakuan kaya. Lah terus begonya ditaruh di mana? Loh ini lah ya di anu no, dibersihkan no. Penyanyi kaguan gawe iki semua kendaraan armada kabeh dileh. Oh, gitu. Oh iya, iki kekompakane grup Sanjaya ngene iki diresiki bose arep ndek gawe kabeh kendaraan singkirke. Oh iya. Dek kapan iya, pas iya, ning kene aku pas ning kene. Kulewu lho kok motorku kleru sini. Kuwi nak aku mulai mlaku aku. Nah, nembang ya, Nduk. Nembang, Buat Pak Pak. Sanjaya, buat Mas Andri. Iki mau ana pundutan jane, ana Apa? pundutan. Ana apa ya? Kusuma Wijaya. Kuwi sing ndi ya? Oh, Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya ki sing ndi, Nduk? Aku. Kusuma ning ati. Iya to? Piye? Warano aku warano. Piye? Mah, mesti ya, Mah. Sing to. Ngarep dhewe. Kusuma ning ati. Warano aku, Ken. Mah, Kowe iki sinden gaul lho, kowe iki. lha sampean ki lho diwarnai gak gelem meneng kok. Lah iya, Pak. Piye? Kusum. Kowe galek ngono kowe ngeces kowe. Mau ayu-ayu wong ngiler kaya. Piye?
Wong ngiler ki pinter, Pak. Wong ngono. Ya. Wah, ya. Batinku layak sendur kan mau angge ngene ler. Nyapa nduk kok ngiler? Lah pinter kok. Kusuma Wijaya ya, Kusuma Wijaya. Tapi kini nggak dikasih lagu yang alus-alus dulu. Iya no, alus disekno. Iya. Ojo nganti biar Kusuma Wijaya semua orang itu tahu Pak, kalau Niken itu nggak hanya menyanyikan lagu yang zaman sekarang, tapi bisa Pak, sik to Pak. Iya. Kowe lagu lawas ya paham ngono lho. Lagu lawas, lagu nyinden ki iso karena Niken itu terjunnya itu dari dunia sinden. Kok mesti melok-melok ya? Aku memantapkan. Aku harus nyontoni cah-cah kayak ngono. Ngono apik. Kita kasih pelok 5. Pelok 5. Nah ya pelok 5. Kok pelok 5 itu bahasa Indonesia lho dadine kok. Pelok 5. 5 pelok. Pelok gangsal. Sing ngender menika lulusan isi Suro Menggolo. Surakarta ya. Menika ya Eskar. Padha aku papaki ya Eskar. Oh. Ono sarjana kerawitan. Sarjana karaoke. Wis. Karaoke. Karo kowe ngono nalika semono kaya anak karo bapak nembang bawa nggih. Nggih, bawa. Niki kalih ngrepek nggih, Pak? Lah nyang apa to kok ora ngrepek ki oleh. Aku ki ndalang yang ngrepek kok ya. Wah ya bukune apa lho isine iki. Catetane iki. Niken lho bukune ngantek kaya ndut ki lho. Niken lho sinden kondang bukune kaya ndut ki piye to kok. Angger dibuka londot. Ini yang dinamakan pekerja keras. Oh ngono. Selalu dibuka berarti. Tidak pernah dibuka. Weh, jan. Awas yo mlaku rono kenek ning aja medun lho ya ning kono ae. Nggih, Pak. Engko mlaku ning yagan-yagan wis malah keconyok rokok aku. Menengo nang uhiha. Oh. Kae nanang anu, nanang melek ta? Nanang merem. Melek ora iso. Nanang anjuk. Sandinge pra melek to kuwi. Jenengane kuno kata-katane no jane alus, tapi kok nyeluwekit ngono. Ora, maksud tak dongake ben iso melek. Nanang niku nggih lulusan SH, Pak. Kuliah. Lulusan SH. Sarjana apa? Susah hidup. Oh, tak kira sarjana hukum kowe ngawur. Ora. Padha karo sing ngendhange ya sarjana hukum. Dadi isuk dadi sarjana sore ning hukuman. Dihukum bojone maksudnya. Ayo metu tak hukum kowe. Mengke Nanang diaturi minggah nggih, Pak? Oh iya, engko. Mas Nanang. Nanti sampe naik ya kalau udah bar wayangannya. Oke. Dek ben ngedep ketuk sik. Yo, bawa buat warga masyarakat Kediri Raya. Kediri Raya ngene penonton iki kon ndi Pak Sanjaya iki. Ora tak buang urip lho aku rono-rono, mulane tak buang. Ngono lho. Ben mati. Ngono lho. Nesu. Papa ki yo ngene iki. Kae sing dipoto kadung aku mesam-mesem bae Niken sing dipoto. Lah kadung aku ngene nang ngene dipoto bae Niken. Mong tak tunggu wangsu lane tak tunggu wangsulane walasa mring wak ingsun among sira dadi jampi. Aku maksud tembang iki ku jane bingung aku. Amung sira dadi jampi maksudnya mosok kancane dadekne jamu. Ya maksudnya dialah menjadi obat. Obat. Iya, obat. Obat itu apa? Ya jamu kan penggantinya obat. Wong ngono, jadi obat. Sakit berarti, lagi sakit. Sing sakit sapa? Ning bawa ki sing sakit sapa? Gini loh, Pak. Piye? Seumpanya, sesegonya. umpamanya
diibaratkan Mas Gebi sama Mbak Andre. Kuale. Mas Andre sama Mbak Gebi, ngono. Debi. Mbak Gebi sama Mas Andre. Debi. Wis to ben sak karepku. Bocah ngeyel tak. Seumpama kedua temanten ini, ya toh. Seumpanya sepanya, terus. Kok angeleran to dina iki ngomong. Loh, ora apa-apa ya seperti ini. Inilah kehidupan ngono. Angeleran lambe. Dadi seumpama Mbak Devi. Aku lek kadung guyu no. Mbuh angeleran. Kowe golek ngompol lho, kowe kok. Angger guyu mesti teles kok ya. Iki guyu apa ya, Ran? Kowe iki mulakno ya kowe kudu sering ngomelu papa ben iso guyu. Stres. Lho. Wayangan ra wayangan pokok melu ngene rek ya. Tenan. Ya bangkrut aku. Heeh. Bangkrut piye wong njaluk apa-apa tak tukokne pokok duitmu dhewe. Pak aku njaluk motor ya nih duitmu tak tukokne. Aku ya wong penak to. Iki lho Pak, seumpamanya apa kedua temanten, pokoknya Mbak Debi. Mas Mbak Andri. Debi ditinggal karo Mas Andre kerja ning Lungadoh. Kan kangen, itu kan sakit hatinya, kan kangen. Terus lek Mas Andre terus habis itu pulang, itu kan jadinya jamu. Dadi obat kangen kuwi mau. Heeh, jamune kangen kuwi mau. Iya, wis pokoke hooh ngono lah. Pokoke kangen kok dadi jamu iki. Lah kan sudah ketemu, sudah terobati. Dadi wong kangen ki kudu kepethuk. Nah. Iya. Terus tenan sinden milenial kok iki. Dehem barang ya ning. Watuk. Wong ngono. Yes. Kalaman kasunya tan kadya panyuwunku. La. HP ning golek teles aku. Ini yang punya gawe. Yang punya gawe ini Pak San. Aja banter-banter idune nyiprat kabeh ki lho. Lah nggih wong niku niken. Kembloh iki. Pak Rudi kok ya ngerti lah aku kembloh. Jenengan kejem to Pak sampai tekan itu barang nyapo. Lah kembloh kan. Lek hoya-hoya kuwi lho. Akhire Lah mau kan nyekel mic lek ku nyawer terus piye? Lah kula pegang nerien HP-ne terus kula adepne jenengan ngaten. Nyanyi sing penak sik tak sawer. Nah, ngono Pak San. Pokoke nyawere penak sawerane los. Pak San ki ajane sinden bintang tamu. Dalange engko arep disawer kok rumah saku. Rumah saku lho. Paling-paling ora ngentekne pasir sakrit. Lah, tenan. Kula disawer pasir ya gelem aku. Ya, iya lho. Dikepure. Omahku urung dadi kok. Pak nganu Pak Dalang. Nggih. Iki lek golek sinden nyanti teko ayu-ayu men. Wah, niki tenan kok sinden iki. Tapi pun dilem Pak, lek dilem ayu sesuk aku ndak ono. Aku pengen Mbak Niken duet karo manten. Oh, nggih. Mengke mawon. Enggak iku mantene wedok ketokane ngantuk. Oh, sakniki, sakniki. Oh, sakniki. Dan iki mboten dibacutne riyen. Sik bawa niku ben entek diluk. Ngoten. Cara wong mangan ben dientekne karo Niken. Iki HP-ne selak anu selak video terus ya. Gak iso mati soalnya iki. Pun mboten saya dipateni, Pak. Nanging aku mong manungsa marga raja jodoh pati lan pesti. Dong ora le. Dong ora. Iki aku nyoteng aku dhewe. Lah tak enteni Pak San ra nyoteng aku. Cinipto kangku ngoso
Lagune napa niku Pak San nek duet? Anu nduk diselani putrane Pak San ya, Mas Manten apa Mbak Manten niku? Sampeyan delok nak sing nyeluk Mbak Niken ku gelem. Mas Andri. Nggih. Ale iki bayare luwarang lho. Kale Mbak ya, dua-duanya sini. Maneman bayare larang ya to? Sinten? Pak San. Mbak Niken kan yo penyanyi kelas berat to. Lho nggih mboten to Pak lek larang Pak. Kelas berat. Nggih lek. Tak wae 1000 sampean gelem apa piye? Ayo, jal. Lah liyane ke 1000 yo gelem. Sampean yo. 1000 yo mah to Pak, 1000 repes. Berarti kan larang, kelas berat berarti. Lek 1000 yo mah, nek 100 gelem. Lah dalah. 100 e garek dipingne Pak, dipingne pira lek 1000 yo mah no. Coba Mas sinten niku? Mas Andri. Tapi ngriki. Monggo Mas Andri. Tung ning Kalimantan. Mas Andri bersama Bu Sanjaya. Oh, nanti, ibu. Bu Sanjaya nanti duet sama Pak Sanjaya. Ki nyawer iki, Tang. Nyawer iki. Nek kok gembul karo apa balik iki ya, Le. Sabar sih. Sidene ngadeg kabeh engko disawer, Tang. Wae yo. Aku yang tak ngadeg aku. Yo, oke. Mbok menawa oleh sawer. Pokoknya judulnya bagah ngeri. Oke no. Kene Mas Andri kalian Mbak Depi. Juga Bu Siti, Bu Sanjaya. Bu Yulaika, Bu Sanjaya. Nggih, Bu Yulaika, nggih. Nah, ini Mas Andri. Mbak E digandeng, Mbak E endi Mbak E? Mas garwane nih. Oh, sing gandeng Ibu, Wah. Iya. Juga selamat malam Pak Wakapolres Kediri. Selamat menikmati dan selamat datang. Moga-moga berkah selalu, sehat selalu. Berkahi Pak Sanjaya leh kagungan kersa. Miwoho dauping Kang Putra. Amin. Pak Sanjaya menika anu nduk niken. Nggih. Menika piyantune Prasojo nek nonton ning viti-vitine sampean semua sudah tahu. Judulnya apa judulnya? Sampean pitiku tahu lewat kan sampean enggak beredar sampean. Ngeri. Pak Sanjaya pare mesti liwat nih. Anggap ngeri. Berarti sampean enggak tahu dolanan TikTok lah, sampean enggak roh. Niken to? Ngerti ini duit tok. TikTok ora aruh, Facebook ora aruh. Wah, lah niki artis kok, Pak. Artis ki ora perlu TikTok kan wis di TikTok dhewe. Oh, alah niku to, Pak. Jenengan sing biasane lewat sogo ala ngeri niku to. Jan pokoke. Sing barekne larang endelmu lah sirine. Cara gak endel murah sirine. Anu Pak San. Sebelum niki nembang, kula mek arep takon kalian jenengan. Jenengan iki nek ndelok vitine kaya ngono kae. Pokok wong ngerti TikTok mesti roh Pak Sanjaya. Bar pedhok Pak Prabowo, terus metuki kanca-kanca sopir-sopir ning Bungurasih. Kok ya sampean ngerti ae to? Ah, kula ya ngeri. Sapa-sapa disrawungi. Kok terus jenengan kok terus kepilut nanggap wayang kayak terus nanggap kok meng Rudi Gareng. Lah iki lho. Monggo kula ming dalang kok Blitar. Lah iki. Weh kameramene. Nek kameramene kaya ngono. Asline disuwi-suwi dolor-loro ben gak nyanyi asline. Kok winter nikan politik deh, ya ta. Lah iya to. Bah, ngeden-ngedeni malahan. Pak. Lah adalah lak tenan. Kowe karo aku kudu selfie no, kaya nyapa to kok tekan Silvi bareng. Anu ku lho foto-foto ku lho apa ku lek ngarani. Mau ocak-ocak batune pecah. Mas aku. Nggih. Ini kan luar biasa. Aja medon-medon kaya. Halo Rian Pak, halo guys. Ngeri. Nah. Ngeri. Lah padahal iki nek Kediri iki enek percil, enek jok lutuk, jok litik. Nggih. Tak lebokne grup anak buahku yang dipilih panggah Niken Salindri. Wah, Niken. Wah, nggih to Mak sing dipilih. Pokoke, Pak. Oh, alah yo, kok. Niken kok. Mbok yo percil apa sapa ngono. Lah nggih. Lah wayange kok dalange kok kula teng napa? Lah iku suara terbanyak ya, tak kon milih dalang sapa. Nek Blitar ya nek Tulungagung iki dalang sak pirang-pirang. Wah kula kan rungokno suara. Sing saged dicicil jenengan kok ngereng. Cicil bae iki wis pok ya. Nakmu barang wis tak gawa ya. Ditenono sesuk. Dicicil maksudnya iki isu awan sore bengi. Nah, ngono Pak Sanjaya iki luar biasa. Drepere Sanjaya sing HP-ne apik ndang melok nyuting. Engko sing syutingane apik tak nggene TikTok. Iki Mbak Niken iki bayare pasir pirang itu akeh lho iki.
Nek 20 rit punjul. Luwih ra gelem ya. Kok 20 ya. Cara 10 rit gelem paling kirime nang Jakarta paling. Nek kirime Kediri gak doyan. Nek kirime Jakarta kan pasire regane rada larang. Rada larang. Nang Danang nang maju nang. Ki lho Mas Andre nyanyi sak lagu tok lho bos muda nang Danang. Nah, Mas Andre nembangin apa Mas? Nggih. Napa nyuwun lagu napa Bapak? Sing HP-ne apik nang melok maju. Nah. Kuwi nyang apa to ranggo HP kok buku dikenek iki nyang apa to kok HP. Andre nyanyi. Bapaknya tak tukang sawer ya. Lah iki. Napa lagune Pak? Lagune napa Pak? Pak San. Lagune ya napa gethuk? Aja to Pak. Sing kaitane karo manten anyar ya apa kira-kira? Oh. Sinarengan. Orang ketiga mawon. Aja Mas aku. Ini pertama dan terakhir. Lah adalah lek tenan Pak Sanjay iki dipol-polne lek meriahne anak mergo Pak Sanjay iki mantu iki pertama dan terakhir. Oh ngoten nggih. Nggih mangkane tamune ya tumplek-blek kaya ngono. Iya. Terus sakmene gedene iki lho. Wong sampe padha ngadeg lho. Ha nggih. Lah nggih, alhamdulillah. Aku malah kelingan zaman aku ewuh kae tamune ya ngene iki. Rencana sing dirawuhke Pak San iki wong 3.000. Jadi undangannya Pak Sanjay cuma 4.000. 4.000. Tapi yang datang 5.600. Hampir 6.000. Ngeri. Jadi karangan bunga ini juga sangat luar biasa. Dari Pak Presiden ada, Soko Anu dari elemen bawah sampai atas ada. Ngeri. Bahkan ada teman saya yang Mas Bambang dari Batu Licin Kalimantan. Itu juga temen waktu nyupir tahun 90. Ini zaman berjuang biyen. Demi Tuhan ini. Kemarin juga datang mengucapkan karang bunga. Ada PT apa itu lupa saya itu. Saking Batu Licin rika. Batu Licin itu sekarang jadi bos batu bara. Wah iya. Ngeri. Ini sing diarani ngeri iki ngene iki. Jadi sama-sama nyupir di Kalimantan tahun 91. Hingga sekarang dia jaya, saya juga jaya. Waktu kita ada acara ini kita kabari dia langsung datang. Ngeri. Ya. Jadi kalau kita boleh ngomong jujur, sapine sih kok nedeke Pak Gareng. Wah iya, lah iki. Sapine regane 48 juta. Lah niku ngeri no lek ditukokne wong ngeri. Sing dari dek, soalnya dek wis tau jar. Andre kok lak rabi, aku tak nyumbang sapi. Iya. Lah kuwi lah. Dadi karek tuku wedhuse tok pira ni 20 pira wedhuse. Alhamdulillah. Sampai saiki sik turah. Pokok sukses selalu nggih Pak. Berkah selalu buat penjenengan dan PT Andri Putra Sanjaya. Amin. Jadi kalau Pak Sanjaya mohon maaf bukan kita menyombongkan diri kalau Pak Sanjaya itu bener kata Pak Gareng tadi, kacang tidak pernah lupa kulitnya. Nah, jadi kita awalnya dari mana kita ingat. Nggak pernah kita berkelebihan kalau sudah ketemu pejabat, mungkin ketemu seorang Bapak Kapolda, Pak Kapolres, mungkin ketemu Pak Kapolri saja sudah pernah jabatan tangan semua. Sampai Pak Jokowi, Pak Prabowo kita sudah berjabatan tangan. Jadi ini ya yang jelas bersyukur. Kemarin banyak yang tanya itu ada undangan dari, bukan undangan maaf, ada karangan bunga ya dari Pak Presiden, dari Mas Gibran ya toh? Karangan bunga ya dari Mas Kaisang dan segala petinggi, segala penjuru, elemen bawah sampai atas semua ngiriman karangan bunga. Kepedulian terhadap PT Andri Putra Sanjaya. Jadi karangan bunga ini sudah dihitung jumlahnya 38 karangan bunga. Ada yang juga ngomong, Pak Sanjaya, iku kok karangan bunga kok ini Pak Kapolda, Mas Kaisang, Mas Gibran, kayak Pak Prabowo, Pak Sanjaya. Iku asli gak? Ada teman kita seorang dari PH ya, PH itu pengacara. Kemarin juga datang. Itu asli ndak? Kalau ndak asli mending dipinggirkan. Karena apa? Takutnya nanti ada pelanggaran. Oh ngaten. Iya, kalau beliau nggak berkenan pelanggaran. Sanjay suatu kecek ya. Jadi karangan bunga itu nyon sewu. Jangankan kok karangan bunga Pak Kapolda gitu. Karangan bunga sampai nggak karangan bunga Pak Kapolsek gak berkenan, sampai tuntut kena perbuatan tidak menyenangkan. Oh ngoten. Jadi kemarin ada salah satu PH itu negor saya itu ada Pak Kapolda, ada Mas Kaisang, Mas Gibran, A1 semua. Saya tunjukkan apa ini WA dari kiriman dari sana.
Akhirnya dia itu terharu. Dari seorang Pak Senjaya ini bakul pasir, ya tak? Terkenal kan bakul pasir, rentalnya bego, bakul luruk, tapi kok karangan bunga sampai datang 38 dan undangan yang luar biasa jelas, ya tak? Yang undangan kita tonjok sama undangan kita online ya, Dri? Apa namanya, Dri? Digital. Itu jumlahnya sekitar nggak sampai 4.000, tapi yang datang kemarin ada hampir 6.000. Itu bagi saya sudah luar biasa. Alhamdulillah. Saya kemarin sempat adem panas, Lur. Sampai kelambiku ganti kelambi ping pindho kembloh. Aku khawatir lek segoku kurang. Ndredeg aku. Jadi aku nyalami wong wis gak nyawang wonge, tak sawang segone terus. Jadi cara nyalami wong wis wong sing liwat sapa gak roh, tak lirik terus gone entek ora entek ora. Wedi lek. Lah wong gene pedote lho. Nggih, alhamdulillah, Pak. Tenan. Sampai bolo-bolo ki ngomong sing wingi iku, Mas sepurane gak iso nemoni. Yo Pak Sanjaya, sing buah ngenamu kok jane ki ndelok Gus Idam apa buah to. Gus Idame ya ora enek, tapi kok sing buah iki gak enek pedote kaya ndelok Gus Idam. Nah niki. Alhamdulillah. Ini sesrawungan sangat luar biasa. Luar biasa. Jadi yang perlu kita garis bawahi, mungkin banyak teman-teman mungkin yang kemarin menganggap Pak Senjaya karangan bunga itu bikin sendiri misalnya. Iso ayo tuku karangan bunga orang ngetekne pasir sarit. Tetapi lek wonge gak trimo tekecek kenek. Dadi sampean aja pisan-pisan nggih karangan bunga atas nama Pak Lurah Sambirjo. Umpamane. Misalnya membuat karangan bunga mengucapkan misalnya ke Pak Rudi Gareng. Pak Rudi Gareng padahal Pak Lurah Sambirjo ki gak nggih karangan bunga. Kuwi nuntut iso perbuatan tidak menyenangkan. Jadi bagi saya itu sudah luar biasa. Dan ini giliran Andre nyanyi, tapi harapan saya Andre saya pesan sama Andre. Dalam arti Andre ini dibilang perintis-perintis pewaris-pewaris. Oh, karena anak satu-satunya anak sematawayang. Sematawayang. Iya. Jadi pesan saya sama Andre, teruskan perjalanan Bapak, Andre. Karena Bapak itu dari kecil Bapak sekolah SD. Mungkin wong Swaloh ngerti kabeh lek Pak Senjaya sekolah SD. Mungkin lah asli wong Swaloh ya ngerti Pak Senjaya dhisik bakulan jajan. Disugi ning ember. Oh. Diubengne ngoten niku, Pak. Diubengne. Lah nggih napa mboten? Nggih. Lho nggih napa mboten? Pak Senjaya iki ora slamet Mbak nih kan, bakulan jajan disugi ning ember. Sekolahku SD. Masyaallah. SD lho wonge bapakku dhisik supir bis, tunggal aku 6. Nggih. Bapakku cantol wedokan maneh. Dadi gak durusi anake 6 iki. Dadi bar lulus sekolah ki langsung nyugi jajan ning ember turut ning tangga-tangga kuwi. Lho iki gak slamet iki lho. Lek iki wong jaba Swaloh mesti gak percaya, tapi lek asli wong Swaloh mesti percaya. Nyipati. Oh iya iki renang. Rene dilo ya Rene. Iki kanca kecilike Rene dilo munggah. Iki omahe anu iki berpetung iki. Berpetung. Aku roh ya. Adan-adan. Iki nyang gerejane dhisik bareng ning gereja iki adan-adan. Jenengmu sapa jenengmu nang-nang ngono lho. Anang. Wo Mas Anang adan-adan to. Jadi ini demi Tuhan lho ya, mungkin ini ada rekan-rekan yang di luar Swaloh. Ini pastinya nggak percaya kalau Pak Senjaya mantan bakulan jajan. Zaman semono jajane 20 ripis. Terus mundak dadi selawe. Getuk. Yo getuk yo enek jemblem enek mendut. Kuwi sekarang seperti ini bagi saya sudah sangat luar biasa karena kebaikan Tuhan. Mungkin sak Kabupaten Kediri lho ya. Gak enek sing perjalanan kayak Pak Senjaya terus saiki dubah kayak ngene iki mungkin gak enek. Alhamdulillah. Nggih. Mungkin kalau perjalanannya seperti Pak Senjaya tapi saiki panggah kere mungkin jauh kah. Tapi lek perjuangannya seperti Pak Senjaya saiki terus mengalami liku-liku yang tidak apa ya, Bu? Liku-liku yang artinya tidak mudah, ya ta? Nggih. Perjuangan, Pak. Mari ngono ngernet truk. Lha piye lulus SD?
Mbak gak apa-apa sih nanggap aku, tak suwi-suwi gak apa-apa. Iki wong Swallow ben roh kabeh. Ini sebuah motivasi. Generasi anak muda sekarang. Monggo los mawon, Pak. Jadi banyak ya warga Swallow ini sering juga ngomong ke aku. Pak San anakku loh mau sekolah goro-goro sampean. Lah nyapa? Kaget aku. Nggih. Lah kok iso ngono to, Mbak? Piye? Anakku ra gelem sekolah gara-gara awakmu. Bojone kuwi lho, bojone Pak T pelekete Swallow Kulon. Sapa jenenge kuwi, Mbak? Mbak sapa, Bu? Mbak Tris. Lah ngapa? Kowe nyapa ora gelem sekolah? Sekolah ora dadi apa? Lho Pak Sanjaya lho ora sekolah terkeh-okeh. Itu ndak boleh lho. Nggih. Nasib itu enggak sama. Pak Sanjaya enggak sekolah terkeh-okeh. Wis jereke sapa? Ya wong tuwek-tuwek do omong. Dadi ngeri, enggak boleh ya. Jadi bagi anak-anak generasi muda sekarang kata-kata yang baik monggo ya dijalankan, kalau enggak jangan. Nggih, nggih. Kali ini sebuah apa ya? Sebuah motivasi juga Pak Sanjaya yang ngomong ini edukasi, Pak. Bukan edukasi lagi, motivasi yang sangat dalam. Motivasi nggih. Lha gumun ya kanca-kanca kuwi ngene lho ya ceritane. Pak Gareng ngomongnya bener. Nggih. Mungkin Pak Gareng sering delok TikTokku. Okay. Jadi Pak Sanjaya mari berjabat tangan karo Presiden, karo Pak Kapolda, mungkin karo Pak Kapolres. Mari ngono, Pak Sanjaya kuwi ketemu supir-supir ning ngene Bungur asih foto-foto selfie-selfie. Akhirnya nggih. Pak Presiden munggah TikTok, supir-supir Harapan Jaya munggah TikTok. Akhirnya apa? Ngeri judulnya. Lah itulah arti sebuah ngeri. Siap. Jadi kalau menurut saya ngerinya gini, mosok mari ketemu Presiden, jabatan tangan tak unggah nih TikTok, tak gini Facebook. Mari ngono ketemu supir-supir ning ngene terminal Bungrasi tak parani, tak sewaber kabeh. Bener gak, Bu? Tak unggah nih TikTok maneh. Nggih. Di Pak Sanjaya jane sapa? Gitu loh. Mari ketemu Presiden, mari ngono kok ketemu karo supir-supir diunggah nih TikTok. Jadi pesan saya sama Andre dan nggak bisa lama-lama karena Mbak Niken bayar larang dari Bapak ngomong terus engko rugi aku. Pesan saya pada anakku putra mahkota atau putra semata wayang, jadi ikuti jejak Bapak, kamu harus tetap rendah hati, jangan tambah tinggi hati. Kalau kamu rendah hati, kamu tentunya akan banyak teman. Kalau kamu tinggi hati, sombong atau gimana, nanti gak punya teman. Itu mungkin yang dapat kami sampaikan. Semoga ini bisa menjadi motivasi rekan-rekan semua atau anak generasi anak muda sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan buat Pak Sanjaya. Perjuangan yang luar sangat biasa, membuahkan hasil yang luar biasa, Nduk Niken. Nggih, luar biasa. Yang jogete penak tak sawer. Kayak kok ngadeg kabeh. Oh sing dene. Nggih, alhamdulillah. Nduk ngadeg kok kabeh, Nduk. Rodok rene, Nduk. Langsung mawon. Niki napa Mas juga. Andre sama Mbak Depi nyuwun lagu Sinarengan. Sinarengan. Oke. Mas Andre kersane nyanyi, nadane cowok. Video matikan dulu terus dinyalakan lagi, start dari awal. Nah, lagune Sinarengan Pak Sanjaya. Nggih. Menika pundutanipun Kang Putra Mas Andre. Coba digawek nih, Gus. Jogete sing paling penak jare saweran luwih akeh. Iya. Yo, iki Bro, melok nilai sing penak sindi engko disawer, sing ketoke plonga-plongo gak enek saweran. Aku tak melu biji ben sawer aku akeh. Biji, kalau api tak wene aku tak saing. Nggak diaturke tembange Sinarengan bersama Sanjaya. Aku tak nonton Mbak Sendur ya. Oke, buat Mas Andri, selamat menempuh hidup baru, semoga berbahagia selalu selamanya. Pak Sanjaya sukses selalu, berkah selalu. Momen luar biasa malam hari ini. Den tenang, duwe omah sing arep berisi. Kau gak katresna, kepak kasih lan sayang.
selamat menikmati baru bersama tetangan sinarengan Mas Andri, Mbak Dedi. Ho! Harga kemas Oke, Cakra Budaya Indonesia, salam metal Jawa. Jaya Group. Baik. Busan Jaya. Oke, kilo Ki Busan Jaya nyawer dhewe, Pak Sanjaya nyawer dhewe. Makane juga itu sing enak. Luar biasa. Iki siap-siap kok duitnya salahnya disebarnya gitu deh. Siap-siap. Waduh. Siap-siap kayak biasanya kan. Oh gak entuk tonggo-tonggoan gue cah cilik coba mau idek sikile kok. Darang tak maju, lek maju. Sebar duitnya kok. Sebare iso ngalor ngidul iki. Lek nyang rono gak teko iki. Cilik ngono. Bahaya.
Harumatono. Kowe cah cilik dilarang ning isor. Kowe ngono tak uncali mbok ideki cah cilik iku. Mesake. Sing cilik rada nyisih sik. Nah, iki sak lagu tok tak ramekne, sak lagu tok. Ki Bu Sanjaya nyawer dhewe, Pak Sanjaya nyawer dhewe. Bar niki lagune napa Pak San? Nggih. Lagune napa bar niki? Andre. Mas Andre. Mas Andre lagune. Lagune sampeyan iki joget ora kenek makane aku mau nyawer plong-plong tok. Lagune sing rada anu. Lek lagune Andre aku iso joget. Lagune Mbak Niken lagune wong sepuh-sepuh kuwi. Nggih Niken. Kok sing nyuwun niki wae Mas Andre yo bener sayang, tapi maksudku kok yo pas lagune wong tuwek kuwi. Lah lagune penak pas aja aku ngeri lho. Ngeri ngene. Ngeri. Lah batin Niken tak salah kok nyelot tuwek. Aku lagu sepuh iki. Apa to, Pak? Lagu sepuh. Sik, kursine kuwi pindahan tulung. Nah, sak lagu tok ngubar-balik neh, Tang. Nah, nggih. Nggih, arep bagi-bagi rezeki, bagi-bagi rezeki. Kuwi deg-degan lho. Manut Andre, sak lagu tok Andre. Gas le. Nah, iki Mas Andri. Iki 3000, Bu Sanjaya 3000. Entekne, Bu, 6000. Ayo. Anu wae, Pak. Lagune lah Mas Andre iki. Sampeyan urus ono iki aku tak ngurusi wong-wong lho. Nyuwun dumes to. Lah dumes iki kan kekalemen. Rada kekalemen. Apa, Nduk? Lha apa? Pe apa? Ini sudah mampasana. Pe to? Lagune ngoten lho, Pak. Ya mene tak jar-jarne malah ngeder-ngedeni to. Lah, Maksudnya apik-apik. Lagu pe-pean ngene. Niku apik-apik Pak maksudnya. Pe apa? Pian sungguh Ki, delok tatu nggih, Dri? mampasana. Masuk gak Dri? Iso gak sampean tatu? Oh, tatu. Ya wis lagune wong tuwek lho, Pak. Dijajal lek lek kena joget ya diterusne sawer, tapi lek gak kena joget berarti mandek nah. Golek liyane ngono lho. Tatu, Nduk. Tatu, roh ora tatu niki. Sak lagu tok 6 juta lho iki. Lho, mengke mboten saged jogeti malah ndak sida nyawirne. Lho, sing jelas sing Pak Sanjaya kira iso joget. Nah, nyuwun tatu. Tatu iki piye, Mas? Tatu, atu tayang ibu kuwi lho. Mas sepurane ya gak usah idek-idekan. Nggih. Engko Keplak-keplak. enek wong sepuh njupuk dhuwit mbok idek aja. Aku kok nambakne. Oke, Kuwi enek gareng nang kono bahaya kuwi. Kuwi yo jenenge gareng kuwi. Ya rada ngedene kuwi. Wah, lu kembar aku. Hati-hati we, bahaya lho. Sampeyan aja nyedek kuwi lho, bahaya lho. Kembar aku. Kuwi gareng kuwi ya. Mas Agus. Sapira? Sepira, Gus? Jeng. Iki 6 juta ya Harumatono sak lagu tok. Alhamdulillah. Bar ngono medun, marine sampean kok. Oke. Ya, Duk. Iki Cowok. tak omongi lho ya, duwite iki dilebokne pentil. Pentile sampean. Sing lebokne Bu Sanjaya kok. Astagfirullahaladzim, Pak. Sing lebokne Bu Sanjaya kok. Ya aja pentil ngono to, Pak. Iki. Ya Allah, susu. Ya terserah. Kan ya Penjaga sopan aku. telepon. Lebokke ATM. Bu, dipraktekne Bu Jajal, Bu. Padha wedok kan ora apa-apa, lek pas aja sing lebokne gak oleh. Ya Allah, Dipraktekne tok, Bu. Kayak ledek kayak aku. Ya Allah, Pak. Bu keriput. Bu malep ngene lho, Bu. Dingene tok iki. Aku pengen jimo. Ora kena gitu prakteknya ya kena langsung disaut ngene, Bro. Keri. Saut langsung. Yo, tatu. Padahal percobaan dikai Bu Sanjaya langsung didelep-delep ngene. Oke, ayo ndang digas. Ya, Gus. Ini perjanjian ya, lebokne pentil, tangannya meneng kabeh. Aja to, Pak. Loh, ngapa lebokne Bu Sanjaya kok? Aja, Pak. Padha wedoke. Lah engko lak wayahe sampean. Yo tak lebokne pentilmu. Waduh, Sampeyan meneng ae. nek kula los lanang. Tatu. Senadyan kowe ngilang, rapi sapa sawang nanging ning ati tansah kelingan manisi janjimu kuwi larani ati. Pike hot, Mas. Oke. Sekuat nyonggo ataku ning jero dodo. Oke. Dari rasane yen eling kowe angel tambah. Apa aku
rusuh padha munggah ya. Mas Andrea kula, Pak Dede kula ini gak pareng. Wih, bejo-bejan ya. Kula terus. Oke. Wes go ngalih wong yo. Kancane dhewe kabeh. Kancane dhewe kabeh. Kok yo gejo-gejoan. Lah kancane juga dhuwit ngene lho, Lur. Digejo ngene. Ya lara ta, ya njotos saiki ndel. Gak pareng. Kancane dhewe kabeh, ngeten. Gak pareng wis, dimulai neh. Wong sing duwite rong entek. Wong sing ning kita dientekne Bu, dhuwit 6.000 perjanjian entek. Aja mbok entekne Pak Gareng ku piye engko? Ya ta? Kula turane mawon, Pak. Wis aman. Oke, tetep kondusif nggih. Ya kondusif. Terima kasih. Iki asline gak sengaja, Lur. Nggih. Gak kok enek rencana njotos iki gak. Mboten kancane dhewe. Kancane juga dhuwit digejo ngene cara sampean dhewe nesu to. Nggih. Wong dhuwit dicekel tangan digejo ngene. Ya maneman dhuwit 100 sik. Ya karo enten digejo karepe wis digarne. Tapi malah dijotos dhuwit 100 mau ngono lho. Ya wong ning san. Cinta damai. Ya. Diangkat kok. Pokoke aja ngene lho Lur, aku ki lek mbok ngenekne mo, dhuwit tak uncali ya wis bejo-bejan ngono lho. Kowe perjanjian dhuwit 6.000 dientekne ya wis to. Nggih. Basah royokan. Ki lebu saja diloken. Ora go sak wong iku dikira disaki ngene dhuwite. Mboten. Monggo. Andre, wong ning sandingku kok ngono ya. Niki malih. Lah apa lagune prayo iki sing dientekne? Tetep tatu. Apa lagu salah. Oh double rap ngono lho. Apa anane? Wong sing ning Jane Mbak Wulan.
Ya nek iso ngenok. Ya, lagu lainnya apalagi sing rada rancak. Napa? Anu. Pak Rudi, Nggih. duit 6 juta jarine bojoku njaluk 3. Berarti kurang loro. Kurang 2 lagu. Napa, Jadi Pak? sak lagu njaluk Bu Sanjaya iki 2 juta lah ngono to. Alhamdulillah. Sak lagu 2 juta. Nek 2 lagu kas berarti 4 juta. Lah nek 3 lagu berarti 6 iki tak ora tak sawerne sampean iki nggih. Sindene karo kae iki wis iki entek nek sampean tok iki Bu Sanjaya iki tenang ae. Aku bengi iki ora oleh sawer, aku wis kecut aku. Lah Bu Oke, Sanjaya Pak. nek rong tak jawel rong wani maju no. Lagune Mergo napa, apa? Bu? Enek kode. Lagune napa? Permintaan. Ini kan Benti Iwangi Putri ya, lagune Benti Iwangi. Aku les pesen to Bundamu. karo sampean mau. Wong loro. Aja royokan. Ben penak. Napa sing rada Pak rancak? polisi ini akeh aja tukaran. Pak polisi ini nek 7 lho gak main-main iki. Napa, Dek? Gak, sik engko sing garing. Lah, innallaha ma'asabirin lagune sabar. Wis, Ndre, ngene Ndre kan karek 2 lagu to iki. Nggih. Sampean sak lagu, bapak sak lagu wis. Tapi lek bapak nyanyi, sampean joget karo DB. Lek sampean sing nyanyi, bapak ribut sing joget. Oke? Ya. Tes. Nah. Tas. Jale iki pertama dan terakhir. Pak Pernikahan. Sanjaya. Nggih. Pak Sanjaya ngunduh mantu pertama dan terakhir ya ta? Nggih. Lah nek engko lek ngunduh mantu ping 3 yo mbok seneni aku mestian wong. Ngono lho. Pisan tok ae wis. Oke. Yo, sabar. Bu ngono kuwi deloken, Bu. Lek sik. Bojoku tak omongane. Bojoku tak warane pinter. Nggih. Sing jogete iki heboh, kuwi loro. Nek jogete rada plonga-plongo sitok ae. Nah. Sawangen wedi ngenak-enak tok kae loro telu ya kesenengen no. Didelok sik Bu, ngono lho. Diamati lah. Nek heboh ya loro telu gak apa-apa. Ngono lho. Sik iki tak kenekne gununge. Nah, aku tak ndelok. Iki mesti jelas kan ngene lho ya. Iki duite Pak Sanjaya 4 juta, Bu Sanjaya 2 juta. 6.000. Jadi iki jatah entek. Wis. Nggih. Sawangen kula aku ngesaki senenono ngono lho. Nggih. Monggo. Nggih, Pak. Yo. Andreas. Ada Diken Salini. Ada Cakra Budaya. Saben dino rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan. Mangun-mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku kaya sampun nesu tapi iso rasaku tuh nganggo mati. Mbak, dengan segala hormat, lagu iki gak kena kayak nyawer. Pak Sanjaya soalnya nak gak pas yang joget gak iso. Wong Liyane ae. langsung dangdut le maksudnya. Maksudnya langsung dangdut. Ya. Ayo Pak. Orang mampun bernesa isu, yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane.
Wes aku mau nyebari kono, tukaran terus. Wes mau aku nggawe kono mau aku. Nggih di Kok kowe nyawang aku gak kok? Nah. Tak cemplung ning kali ngono dadai kabeh lho kok malah. Niku tembang Kali mburi omahe banter kali. Wong dikak apik-apik mesti lek njoto si koncone. Soale mambu san cangkeme. Iki wong sepuh-sepuh gak enek sing mambu. Wis aman nek kene kono gak aman ngono. Nah, waduh sing sih kono malah akeh nggo. Mriki gak aman, mriki Pak. Kok lanjut. Lagune napa? Lagune sekali lagi. Iki duwite dientakne sak lagu tok ya. Nah, sekali lagi lagune apa? Kene Bu, duwite Bu dientakne Bu. Kene tak wis sampean meneng ae. Nah. Cinta Noda Hitam. Oh, Cinta Noda Hitam. Ya. Sing nembang Pak San piyambak nggih? Ya. Alhamdulillah. Nah. Cinta Noda Hitam. Buat warga masyarakat Tuguripun mapan wonten ing sampean dorong. Wis iki terakhir. Nggih, Pak. Aku ngowahi kono gak wani. Ngene wae tangane. Ora namani dhuwit tapi ngene tangane. Ayo. Nggih. Yo. Cinta Noda Hitam. Nggih. Iso apa ora? Ndang lek iso. Sik Pak Rudi tak sampe resik dibang lali. Kenapa, Pak? Waduh, lha kula ya Jadi sawer, Pak. nggih niken mek tungtungne aku tok disaki neh kok niken niku kurang ajar. Terima kasih. Dalang niku pikirane abot. Nggawa gamelan, nggawa wayang, nggawa kelir barang. Heeh, nggawa bis, nggawa elep. Wong sing nggawa elep sopir, sing nggawa wayang peniti kok ya. Nggih, lagune napa? Cinta Noda Hitam. Nggih Pak Gareng tak wae 5 nya. Terima kasih Pak, alhamdulillah. Yo Mbak niken gak usah meri ndang nyanyi yo. Iki blangkonku langsung tak cepot iki lho, kena duit. Oh iya wayahku kowe. Iki lho, iki sementing joroyan tak wehne sampean kabeh iki. Nggih. Iki sik 2000-an ya. Ayo. Wah, Gak sing kono kok gak tak sebarne tak longne wis. Marine tak longne iki. Gak aku nyebar bahaya ngono. Tak longne ngene lho duweki. Ya wis. Ya Cinta Noda Hitam, Pak Sanjaya. Ya lho aku ane sik. Ngelak iki. Sembarang ngene wis. Ora apa-apa. Niken. Aku kok Wong sampean ya ora gumbing lho ora apa-apa ora utuh. Ajake rapati ketok iki. Endi? Kok golek sing utuh barang ya? Oke, Cinta. Yo niken mulai adele metu lho niken. Lho poene anak. 700 rap tok saiki rap. Oh siap. Iki rong tak mundek iki. Pelanggaran iki Rudi Gareng iki. Lho mboten lho ngomong kene manut brosure tembang kok. Ya tapi yo duwite rong entek lho sayang. Nah. Yo entekno sik. Yo, jangan angkat rap. Interlude. Badem neh. Wah kula kurang bandem iki. banter. Wis ora patek teko lho aku marak niki. 1 2 3 Telu. Lah. Lah. Pak Rudi ceritane kakean mangkane duwite dibadem-bademne ya. Lah niku paringane panjenengan kok ya jatahe kanca-kanca. Niku lagune Cinta Noda Hitam sampun dipun aturaken Pak Sanjaya. Niki badhe piyantune badhe mandhap Pak Sanjaya. Nggih. Niki kula badhe pamit kali Kanca-kanca dulur. rekan-rekan semua atau Nggih. dulur semuanya. Nggih. Terima kasih kehadirannya dan Sanjaya tetap motivasi diberkati untuk memberkati. Amin. Bu Sanjaya mungkin ada kata-kata monggo sedikit Bu Sanjaya. Masuk Pak Sanjaya sampai kebloh lho wong-wong pengen ro suaramu lho Bu. Ndak. Oh duitnya ya wis entek ya wis karek mudune ngono lho. Nang. Bu. Niki kanca-kanca sinden pinarak dhisik. Nah, lungguh sik. Terima kasih buat semuanya. Selamat malam. Masih semangat apa wis ngantuk iki? Semangat kok ya. Marahi Mbak Niken gak nyanyi-nyanyi. Lho bar niki nyanyi kok ya. Pak San sing nyanyi lho waleh dadine wong-wong paling. Mboten. Nggih, saya ucapkan terima kasih buat semuanya dan saya minta doanya agar kami sekeluarga tetap diberi kesehatan. Amin. Senantiasa bisa
membahagiakan masyarakat sekitar, teristimewa, diberkati untuk memberkati sesama. Mas Andre. Itu mungkin rekan-rekan semuanya atau dulur semuanya yang dapat kami sampaikan atau keluarga besar sampaikan. Dan semoga kita semuanya selalu diberi kesehatan, kita semua selalu diberi kemudahan dalam setiap rezeki kita. Dan kami juga terima kasih buat Bapak Rudi Gareng dan Mbak Niken Salindri. Kami terima kasih, tidak mengurangi rasa hormat. Kami tetap cinta damai. Siap. Dan ini bukan Pak Sanjay sombong nyebar duit, enggak. Ini hanya untuk meriahkan saja ya. Siap. Mboten napa-napa nggih. Mboten napa-napa. Itu sudah karakter Pak Sanjaya. Bagi-bagi rezeki. Soalnya digi meriah niki mung ya kuwi mau disebar duite. Nggih. Akhire tongkok-tongkok apik. Muga-muga lu mintu. Ngaten nggih. Yang dapat kami sampaikan Pak Rudi. Nggih. Begitu juga Pak Rudi, salam hormat juga buat keluarga besar Pak Rudi yang ada di Blitar. Siap. Semoga melalui di Mabes Sanjaya ini, panjenengan sedaya nanti akan viral. Amin. Dan kami akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Sanjaya. Salam damai sejahtera buat kita. Monggo Mbak Niken. Ya Nduk, jumeneng sik Nduk. Mereka lagune mbajut ke pundutane sore mau ana Kusuma Wicitra. Kusuma Wijaya. Oke, sekali lagi tepuk tangan buat Pak Sanjaya atau Sanjaya Group. Tepuk tangan. Ya. Melalui beliau awake dhewe sosowan nguri-uri kabudayan, nanjake budaya kang adiluhung. Yo, Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Mas kadung, Papa kadung anu. Kadung bengong.